Abdo ing Ramrata Jayamrata Gatotkaca dulure tuwa Abimanyu sing ora trima patine adhiku dadi pengewan-ewan iki kakange golek bela sak kecekele Kurawa gembel ndasmu. Tatkala narpa Kresna tan tulus hanyakra ring Resiwara Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan ingkang adhawuh wa Prabu Ndarawati. Kowe bakal menyang endi cah bagus? Ngajar para Kurawa. Kosek iki Bratayuda. Iki Bratayuda perang sing nganggo tatanan ora kena ampyak awur-awur nggugu karo karepmu dhewe. Pejahipun Abimanyu kados mekaten. Cetha lamun ta Kurawa ingkang ngrisak tatanan. Yen Kurawa rusak apa Pandhawa ya melu bubrah. Yen tumindakmu kaya mengkono njur bedane apa Pandhawa karo Kurawa? Lan upamane Gatotkaca ngamuk punggung Suratamtaha merga gelo rasamu merga patine adimu Bimanyu. Kuwi dudu jiwane senopati ning kuwi jiwane wong nesu, ngerti ora? Ayo mundur. Yen nggugu karo pakmu gedhe mundur luwih dhisik ngenteni titi mangsa kang prayoga. Magita-gita gage mundura. Oh. Montap lir kinetap duka yayah sinipi jojo bang mawing wengis netra kocak nguntar andir hidup nyomengolo cokro praupan brabak branang kaya kembang worawari kaya kembang worawari Dimas Arjuna wonten timbalan ingkang adhawuh Kaka Prabu lehmu mlayu nek bantere kliwat ukur
ndak sawang peteng kang dadi guayamu, si Adi bakal menyang endi? Badhe madosi Jayadrata ingkang mejahi anak kula Bimanyu. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Ngono ya kena, mara gage sawangen iki jam pira? Tengah 11. Kok iso ngono kuwi piye karepmu? Iki wis srengenge meh wae mangklung ana ing jagat kulon. Iki jam 4 sore. Mongko yen srengenge wis ambles ana ing kiblat kulon, Bratayuda peperangan kudu ngasuh, kudu leren. Mengko diwiwiti sesuk-esuk meneh barengi karo jedule srengenge. Yen saiki kowe bakal ngarah karo patine Jayadrata, iki mengko malah kowe sing kedrawasan. Dinten menika Jayadrata kedah mati. Yen nganti mengko surup Jayadrata ora mati njur piye? Kula badhe sumpah pati obong. Loh. Sliramu ki satriya lho. Hambeke bawa leksana ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar. Mongko ucapmu wis sineksen jagat sak isine yen nganti dina iki ora bisa mateni Jayadrata, kowe bakal pati obong. Engko yen nganti kowe mati tenan njur piye? Kajenge. Urip pidhaipun menapa menawi mboten gadah anak ingkang kula tresnanipun Abimanyu. Mongko kowe kudu eling. Sang Hyang Wisnu ki binelah panitise marang Ratu Ndarawati kelawan Yayi Arjuna. Yen kowe mengko mati aku ya melu mati, yen Ratu Ndarawati mati ya piye? Pun kajengipun mudhar kabeh. Lho aja ngono kuwi to. Sing nglakoke Bratayuda ki aku tek mudhar iki karepmu piye? Ana paribasan, boten sah paribasan. Kanaka Kanaka. Kemerdekaan sejati bukan hanya tentang kebebasan, namun bagaimana kita mempertahankan jati diri dari terjangan arus zaman. Dan budaya adalah nafas kemerdekaan, jantung Nusantara yang terus bernyawa. Fondasi dan akar suatu bangsa adalah budaya. Menjaga seni tradisi adalah cara yang bijak dalam mempertahankan kejayaan bangsa. Negara adalah raga, budaya adalah sukma yang menjadikan bangsa ini hidup dan bernyawa. Setiap lekuk pahatan wayang, halunan gamelan, suluk, tutur, tembang, dan gending adalah prasasti kemerdekaan, dan bangsa yang besar adalah bangsa yang memeluk erat budayanya sendiri. Kementerian Kebudayaan merupakan benteng terkuat, fondasi terkokoh dalam menjaga kejayaan NKRI di bumi ini. Jayalah Indonesiaku, jayalah budayaku, jayalah wayangku, merdeka!
Merdeka! Merdeka! Tepuk tangan yang meriah untuk NKRI yang tercinta. Ya. Menyong